Lek duwe bojo ayu nang dodo marai sesek. Jaluk kulkas, jaluk kul buntek, wis gak karu-karuan. Ya lah, mbah-mbah. Sengengene metu teko wetan mula ndadekno asrining sesah awangan. Timbangane dolor peno keluyuran, sing penting ayo golek sandang apangan. Bapak ibu dawuh laku sing utama iku sangumu ana alam antonya. Sregep nyambut gawe iku kewajiban kita. Nek uripe wis kepenak jok lali bales budi wong atuh. Mula kita edolor aja sembrono, ayo padha digugu walinge wong atuh. Ayo padha dieling-eling, aja sampe dilalekno, sebab wong tuwa mono pepunden kita. Tapi sebagian ana sing terlalu pituture wong tuwa gak di aku. Malah-malah sing ngandani tambah diguyu, dianggep kuno wong tuwa gak maju. Omonge wong tuwa mono dolor iku akeh benere, supaya anake jujur tindak aku ne. Mula anak cek gak sampe kliru dalane, nglakonono sabar nrimo temen welas sak padha padane. Ayo. Hey. So. Hey. Pisan gas, pisan gas. Yo. Jos. Rek, ayo rek, timbang nganggur padha joget. Rek, ayo rek, Pokok aja mepet-mepet. Bebekku dhewe senengane nyetel kaset. Oleh joget anake kidean sampe cemen. Mlaku ngedol terus mlebu nang gang limo. Kepethu areke atine rumangsa lega. Arek ditari jare njalukmu ya apa. Aja mamang pokok aku sik nyitak boto. Iya sing penting pokok arek ngomong tresno. Dadak areke njaluk ditukokno crana. Jok kuwatir crana ae regane pira. Jok kuwatir mene ae tak kreditno. Jok kuwatir wis kaya nyicil singitan. Ya ya. Rejekine awak nek wis kadung ngucur. Nguber arek wedok dadake kecemplung sumur. Nek pacarku pancene rada lumayan. Ngomonge jare dudu anake wong sembarangan. Kenal sepisan moro-moro ngajak kawinan. Bareng tak rabi dadak anake bakul dandang. Apa-apa wis. Namung semanten sairan kula sae lan boten borong kareso. Ditinggal awe-awe grup sawong kaleng Surabaya panggon nane. Wis lek suaraku persis Cak Mus Mulyadi. Monggo didung paling aku ya nomor 12 rasane. Cuma ya aku ki seneng karo lagune Cak Mus Mulyadi ku seneng mulane saiki aku ya wis persis lah pokoke. Cuma ana sing ngrasani nek suarane Kartolo iku sak arep kaya Nano Romangsah jare. Tapi ya sing nomor pira. Alah lah wong jaran nyambut gawe ya kudu mikir. Kadang-kadang soro awak gak mikir ya ana. Nyambut gawe awak gak soro tapi kepikiran terus ya aku iki. Iki wan kadung akeh ate tak semir wedi salah kedaden aku. Nang kaya tanggaku dhewe pinginane yo. Wes. Ya mergo ya iku aku wedi iku. Cuma lek koncoku tak andes iki. Sekarang ketemu lagi dengan saya. Iya, bayang lawas. Tahun 71 nok Malang tau kepena anu kepethuk. Saiki kepethuk maneh. Pancene wong gak mesti kadang-kadang ya kumpul ya enggak. Cuma lek terus kumpul terus keadaan rendeng. Dek mesti rada nyengkre ya. Halo, Cak. Ada. Ya ora wetenge tambah sak dandang. Soale wong awak dhewe iku objek akeh. Iya. Yang penting iku pikiran hidup. Iya. Akal akeh, mbus. Mbok ngakali kanca mbok ya apa iku lak. Iya. Pancene awak dhewe kanca cek gak remek ngono. Ya apa? Omahe wis wah nyer ban ya. Heh? Omahe ditingkat. Iya, tapi iki sik awak dhewe iku arek-arek kan sik padha tak suntikno kabeh. Lah kenapa lak ngono? Lah munggah nang taji. Ya bener pancen. Tapi ya pancene pangane nduk kono. Ya mari tak suntikno mari ngono ya tak potong. Kan gak ngono lak bangkrut ta. Iya, kanca wonge lak dhuwit lak perhitungan ta. Selain iku awak dhewe ya mengolahragakan masyarakat. Waduh. Lah wingi mari bal-balan. Oh sing nduk Kertosono iku? Iya. Jare 32. Lho lho. Sing mlebokno pisan sapa? Awak dhewe. Oh, sing mlebu nang nggone dhewe iku ta? Eh? Mlebu nang nggone dhewe ta? Sing ping pindho gak nyejo sapari. Makane iki mung terus gak tak jak iki. Wong dhek saiki uripe wis enak, wis dibangun. Saiki lak karo Balung Bendo iku ah. Oh iku wis pendeke ngalor wong loro ngidul wong loro. Kaya laron brondoli lah pokoke wis. Ya apa? Saiki objek menapa ae? Awak dhewe objek wis ya lumayan. Besi tua gelem? Lho, awak dhewe kok besi tua ya. Pekerjaan saya itu tidak terlalu berat tapi hasil. Iya, ya apa? Gak soro cuma hasil. Memuaskan. Peri. Memuaskan peri ya sih. Lho. Peri kanan. Lho, ya apa kan gak bagian peri kanan? Lho, kupingmu paling dublek gak kumpul aku. Kan gak tau kumpul suwe balik gak mata kerungu. Tapi rupane sing pelat iku peno kok. Wong mburi gak ono kanan mek peri tok. Lah iya. Lah lek kanan nduk banyu urip. Peri kanan. Oh, bagian kantore nduk ndi saiki? Lho, ya apa lah gak ero ta. Lah ya kok endi takon ben kapan-kapan perlu takon. Greges iki apa? Lho, Greges pinggir endi sih kok aku bingung gelek rono gak tau Sing ordinir Jamal. Jamal. Jamal sing mlaku ae. Iya iya pancen dia bagian jalan pancen. Oh, bagian kepiting iki. Iya lah. Awak dhewe oh, sing golek pemasaran iku. Ngono. Tapi mlaku apa dimot motor? Sapa? Ya awak dhewe manggon. Oh, manggon. Iya, ngono. Jamal sing ngusungi. Jamal sing gawa ngalor ngidul kok. Kon gak tau diparani ya kadang-kadang. Gak butuh iya. Isuk piro papat oh 1500 Mas. Iya. Biasane ngono ya. Engko mare digodhog mateng ya melok mangan. Oh, bagian berikan kantore pinggir endi sih? Lho yo Greges pojokan iku tapi ya jam 1 bengi kadang-kadang jam 2. Lah bukae lek kantor lek awan ah jam 7 sampai jam 2 lah iku kok bengi. Gak ada kantor. Lah ya apa? Mancing. Wah, lah mancing lah. Mulane kok anggotane Jamal barang. Lho, kadang-kadang yo anu kal gedhe ngono, ketimbul tak biasae tak delok, nek ketimbul ya biasae tak anggap biasae ngono. Ya apa? Ya biasa iku. Kuning-kuning biasae bareng tak cekel-cek kupluke arek-arek. Oh, peno tadi masih mancing gak apa-apa, Cak. Sing penting nyambut gawe gak nganggur ya. Iya. Pokoke lak kaya. Lho, saiki objek apa liyane mancing kan? Ono. Kon gak ono tim-timan. Aku yo ngetim cuma iwake sing gak ono. Oh, peno tim-timan. Ya gak apa-apa ngene, mben tak jak gelem. Heh. Tang 12. Nyarang udan. Tim-timan tak gak bolomu wis 5. Lho, lho gak ngono ya tak sesel-seselno, gak apa-apa. Sing penting lak rukun ah, nglumut dadi siji. Tapi engko figuran. Lho, penjejel. Lah masih figuran tapi lak bayarane dicilikno. Iya iya. Kok niku. Ngene, ya apa? Aku duwe motor, wis iku ae gentenono mari ya. Lho. Eh? Lah kok iso tuku motor ya apa? Lah bae ge momot iwak-iwak ge mot piting wong mancing kon niku lho, kon niku masih ngono wong mancing kon tuku motor kon niku. Lho bek menawa perlu gawe ngangkut Jamal, barang ngono kan penting ya. Bek ono Jamal dengkleh lho diangkut ngono lho. Ya tapi pancen awak dhewe ndolek anggota sik niki wis ono wong kira-kira ya. Apa? 36. Lho kok akeh temen. Lho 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 tak sebar luaskan. Wah. Iya lah mbok menawa ono dobel kadang-kadang lak ono mancing dobel. Lho tim-timan dobel iki. Iki mancing ta tim-timan ngomong gak karuan iki. Ngono kan bagian ono sing masak. Selare lemu lho model gak karuan ya. Karuan ya apa kok. Wis ngene, lek wong mancing iku pakanane apa sih? Ya, pakanane ya gak mesti ya. Kadang-kadang ya tak dolekno cacing. Wah. Mulane awake geli lemu rek. Wetenge sakmene lah mangane cacing. Lah apa aku mangan cacing iku? Lah wong mancing pakanane apa? Ya cacing iku. Lah iya. Wah ya enteng rek, masih oleh beras teko kantor gak sampe kadang didol maneh. Lah apa mangan cacing? Mang mulo ngomong mbek mantune biun iku. Kok ngono. Wis. Ngomong sing enak ta. Lah apa nyandak-nyandak wong suwek anu, wong tuwek iku. Ya terang-terang nek dadi aja disetel mertuamu. Gak ngono, peno pakane wong mancing lho apa sing genah ta ngomong iku? Pakane ta? Lah iya pakane. Lah iya pakane cacing. Wah, lah koyo manuk perenjak ae rek. Lah ngono iki apa kon iki? Lah dadi bendina lak timan ngeduk-ngeduk ngono ya. Iya. Ya Kak. Gak ngono kon iki sing kon maksud apa sih lho kon iki? Lah iya pakane wong mancing ku apa? Sing mancing sing mancing. Sing mancing ah? Iya. Biasa rek menungso ya. Apa? Ya makanan yang bergizi. Lah ya apa ae? Ya sego. Iwake ta. Ya sembarang iwak apa sego. Ya karek ndelokne iki rupane soto rupane iki. Soto. Mang jare cacing. Eh? Jare cacing. Ya kaet iki melok iki soto. Kok melok males go bungkusan. Mulane ngomong barek wong sing ati-ati kadang-kadang ngomong ya bener dike salah iku ono. Dadi kudu teliti bener. Masih nggawe kwitansi barang iku kudu tanda tangane. Dadi engko keliru bengi tok pas awan gak teko. Masih teliti ngono jarene numpak motor donge ya mlaku. Lek sokran, sokran iki tapi gak tau gelem nyambut gawe soro-soro iku. Pikirane urip kok. Sing wedok sok le marung. Lho. Oh iya sing wedok Ya marung. marung tapi sing ngutangi kanca dhewe. Gak apa-apa. Keren. Lho ya. Sak nglumpuk no kene rek. Iya. Iki bagian perikanan. Eh, Kon lek gelem golek urang bagian ngempet-ngempet kali. Pokok betas loro kon dadi anggotane. Lho temenan ta, Cil? Kon iki bagian perikanan ta? Lho lho ya apa ya tapi terang-terangan. Apa? Ngono iku ya aja sampe meripat kudu awas. Soalnya aku terang-terangan wis ketok-ketok nek iwak lele ku wetok ireng gedhe wis ketok iwak lele. Terus cekel? Ya tak cekel cek sepatu ya tiban. Bengi lho keadaan bengi ya rek. Iku gak awas iku. Mulane ta saiki nek dolek iwak iku aja nang nggone kali. Gawe tambak dhewe ae, Cil. Heh? Iya. Omamu iku lak ono mburine tanah sing aku iku apa sing klowong iku. Klowong ono pisan iki. Klowong kok diklowongi ya. Lah iya. Kedua ono kedua. Sumurmu iku lho ilang ono. Arek iki ngomong celewa-celew gak nek direkam ta kaya gitu. Sumurmu kailang ono gawe tambah. Lho lah aku terus adus ndi? Lho wong adus kok repot sih. Ya adus yo tambak kono ngombe nduk tambak kono lho. Lah iya. Pokok kalah mbek sapi. Lah iya. Awakmu gak tau kumul trimo. Hah? Ngomong kok iso. Wis nyambut gawe melok aku nek ngono Iki lho, melok iki lho. Aku nek nggone Lek bengi mancing lek awan melok sokran. Wis Lah awan nyambut gawe apa? Lho Lah, aku apa? nang nggone pengairan. Go pengairan Oh. wis cocok bagian mancing pengairan. Kene sing ngempet banyu peno sing seluruh ngono lho ya. Ya tapi nek banyune mampet iwake gak ono lah. Apa sing tak pancing? Lah ya gak tak empet e ketok awakmu sing selurup Cil kon niku. Ayo mancing membutuhkan banyu sing tenang. Saiki seketok carane rungkut. diatur karo sokran diempet peno selurup, mari peno selurup dibuka banter tadi. Wis enak. Glundunge banter glundunge. Kupingmu sing klebon banyu. Durung klebon kene gak patek krungu ta. Gak aku saiki nang nggone pengairan anjen. Eh, Lho temenan ta. Lho. Anu kantor ini ya. Lho Dadi apa karuan. Kantor nang omahku. Wis langsung dadi situ nang kono. Sebelah warung nang mburine ki apa? Kantorku. Oh, dadi pancen nggone ombo kono kok. Lah iya. Iya. Pengairan apa sih? Dodol banyu. Tibae wong loro padha gendenge ta. Ini Ngomong dodolan dirungokno. banyu ah. Dodol banyu. Alah megul. Lho, ambak nang kono sak pikul piro kon, Cil? Larang, Gil. Nang kono Iya. piro sak pikul? Eh? Nang kono. Selawe. Lho. Lho iki seje. Lah ya apa rek? Iki- Dodol banyu sak pikul selawe. Selawe. Iki larang banyu asin. Lho. Banyu apa biasa? Biasa. Iya iku, banyu biasa. Oh, banyu tawa. Lah gak banyu tawa banyu Sumantri ya. Wis. Kadang-kadang ngono banyu sing. Iya. Kalau apa banyu tawa nang Sumantri kono? Lah kono nek dodol piro? Eh? Nek dodol piro? Lho 75. Lho ya apa rek mulane kon niku? Sak gembrenge sak mikulno pisan. Lho. Dadi si gembreng-gembrenge didol ya. Lho lah apa bleke didol aku lak ndolek blek maneh kon niku. Lah terus kok iso 75 iki ya? Lho 70 sak pikul. Wonge mikul dhewe. Oh, wong mikul dhewe. Iya. Ya ojo larang-larang. Lho 75 iku murah nang ngene dukuran arene kon niku. Iya, Kono tapi angel banyu. nek perlu iku dodol kelarangan gak payu. Suwe-suwe nek dodol larang-larang-larang seneni Iwan lho kon. Lho. Bareng pancen bener kon nek apa iku nek kapan krasa larang ya. Iya. Lah tetanggaku gak ngapik banyu nang nggonku ta. Nandi? Gawe kumpul dhewe pancen. Malah bangkrut aku dodol banyu. Lah lek perkara ngono ngumpa banyu lah iki kancil iki masih perikanan tukang ngumpa iki. Iya Pak kumpan. Iya kon iso Lho ngumpul. ngumpa pokoke awan iso. Boleh bengi. Nek bengi awak dhewe kerja. Lho kerja. Ya diomongi ya Mancing iki? wong perikanan iki. Oh perikanan yang mancing. Mancing. perikanan. Lah Iki iya. ahli ngumpa tukang tambal ben. Ngono iku. Kon ndolek iwak kok aja iwak cilik-cilik, kesuwen. Iya, mancing wak lodan. Ah, Lho. gede pisan. Raja Mino. Ngono lho. Sing luwe luwe enak maneh bajul. Tuh. Enak, Iwak- tapi iwak aja aja kon dolang bakron. Lah nek lha apa? Lho aja. Kono wis ana dulure. Kok iso ngomong ngono ya tau dikeki jaket ngono kok. Jaket abange balekno ta. Dipalek iwak gedhe tok ya angel kran. Lek gak ono segara ya angel kancil, gak tau. Iya. Paling oleh iwak cilik-cilik iwak gathul iku, Dek, mesti oleh. Lho nek iwak cilik nek iwak laut ya lorjuk iku. Apa lorjuk? Ya, gak tau tim-timan nang mengare arek. Lho. Lorjuk apa? Lorjuk ya cilik-cilik iku lho, iku jenenge lorjuk. Iku concong, iwak concong iku. Ah, iwak cucut. Iwak cucut tuh gede. Lah, lah mandi di laut, Lho, lah kok mandi di laut. terak ombak, goyang buntut iku. Kon dolek iwak cilik-cilik nanggung. Tapi lek pernah mancing tau rengeng-rengeng bareng. Lho iya ya. Ya mesti rengeng-rengeng. Nyanyian apa kidungan? Oh nembang. Lho nembang. Nembang pinter iki. Ngidung nembang. Nembange nok grojokan. Ngidung wis suwe aku. Apa? Nembange nok grojokan. Lho lak bareng grojok-grojok ngono lah. Iya, dadi suarane banter karo ngelate. Lah suarane iki lak ilang kalah ke grojokan. Karo golek mustikane Wregul iku apa? Oh iya iya bener. Kowe iso dadi ratu. Kulane iki dadi bestir. Gak ngono mang mulo rek aku meng gak gagel melok. Oh iya bener Cil pancene. Lah tapi yo mosok ngrepoti pengan penene lak mancing lak tetep. Ya tetep tapi petuk konco kono. Petuk konco kono untunge. Lah iki Kartolo wis nyambut gawe ta? Wis, aku nyambut gawe apa? Aku. Heeh. Ya biasa iku. Lho biasa lak ono ah. Aku biasa nyambut gawe apa takokno. Nyambut gawe iku sing bagian listrik aku. Oh, karuan. Listrik karo weteng nduk kali lho sing dicocok-cocok. Ya meh padha saingane iki wong golek iwak. Oh, makane kono iwak mata-mati ae jenenge iwak. Kena setrum. Iwak disetrum dhisik kali. Mangkane rek pojokan iku bolak-balik iwak cilik-cilik iwak guwadul tak cilik-cilik. Mati tak kelompokno cek gedhe, seminggu pisan berarti tak pancing. Terus oleh 3 dino wis kadang gledak. Ya kena setrum iku. Ya iku golek selane tanggal aku lek nyetrum ngono. Lek agak sele tak setrum ngono lho. Tangan mojo lebono lho kali kono, setrum pisan kon. Dulur penolak sugih sih. Heh? Dulur pernah sokran ya. Tapi mlebu. Sapa aku dulure? Dulurku pancen. Iki masa dulurku iki. Ngawur kok niku. Iki dudu dulurku iki. Tak kono. Sokran tangga iki tangga. Sokran dulurku. Wah, tak kaplok kon kuwi. Sokran sapa? Kon kait kabeh dari dulur aku iki. Sokran sapa sih? Wong kon kanca kae cilik kon ben jomblang. Dudu sokran peno. Ah, sokran sapa maneh? Sokran umume sokran putra ya. Terus apa? Heh? Lah ya sokran putra. Iki sokrane Paimo. Heh? Sokran Paimo. Ya sokran iki loro ta. Sokran Ndoko Kupang saiki. Oh iya. Iya, saiki sokran Banyurip. Lah aku biyen sokran Petemon ngono. Terus kalian Ndoko Kupang. Lah iki sokran sama Banyurip. Iya. Ya jadi pedhokno aku rek. Dipedhokno aku seser aku merono iku. Ya tapi umumnya sokran silem mbek sokran gak silem. Oh iya ngono iya. Tapi peno ndur-ndur sugih lha apa peno kathik mancing-mancing isin-isino. Dulurku mlekine nemen ya. Lho ngono ta? Lho iya, nek ngrono ngono tambah takon rokok. Sing takon rokok sapa? Dadi mang ya kono anggere aku teko takon, anu Dik gak nggo rokok. Dadi aku anggere terepno ya rokok tak sake dhisik. Sawatan kok sae dhisik. Iya kanggo cacakku. Ya kek ono anu, kek ono didikan. Dadi masih dulur jok sampe ngising-ngisino dulur. Cak, baiknya begini. Begitu. Begina. Kok begina? Begina. Lho rek. Ya apa ya? Pancen arek-arek iku nyambut gawe niku tegese sik. Ya mapan ta wis elek-elek nyambut gawe. Situasine rumah tangga iku sik dalam keadaan mengambang. Rontok ta? Nah, rontok. Ini saya selaku teman akan memberi pengarahan. Semoga kedua orang ini bisa diterima. Cek ta, kon iku apa diterima iki? Oh ya diterima rekaman. Diterima rekaman bener Cil, iya. Ngomongnya titik jangan anjlok iki aku krasa. Dari teman-teman yang belum bekerja yang tidak sesuai dengan bakat Anda. Iya. Semoga arwah Anda bisa. Nang arwah kon niku. Kon akar menapung kanca, ojo ngono ngomong jelas aku tak tapung rek. Dadi bagian perkalian wong sing akeh ngluyur nduk wali ngono lho. Tapi lek kono eleke ta. Nek kon niat napuk kanca ya tapuken ngono. Napung. Napung sakane tapuk. Arek iki gak tau ditatar arek. Sakano napuk. Sokeran mbak dublek arek iki. Wah, napung kok napuk. Krunguku lho tapuk. Lak nu dolen rono Cak ya? Iya. Ya, dolen rono ya? Iya. Lho kono omahe, omahe ngalih saiki. Ngalih ndi? Lho, ya kedurus kon. Kedurus. Hah? Waduh. Endi? Omahe. Jane alamat ta kon niku. Omahmu iki takon omahmu. Omahku Kupang Jaya Gang 1 nomor 2. Ya, omah penolak tandes ta? Tandes kidul apa lor? Tandes kidul. Lho, iku sing kidul kok muni lor, sing lor muni kidul ya apa sih? Soale sing ngomong kemul. Embul sapa kon iku Cil? Karo iki. Iki karo embul. Sing ngomong embul kon iku. Ya Cak tak dongakno rezeki peno akeh ya. Ya aku ya ngono dongakno engko kepethuk maneh kapan-kapan lek oleh kaya ayo anu pesta, pesta ya. Iya iya. Iya, kan njaluk sangu ya. Hah? Wis tak tinggal sik. Hah? Kok tinggalan ndi? Lho, ya Kembang Sentul. Lho kok Kembang Sentul kon ngulon aku ngidul ngono ta? Iya kon ngalor aku ngidul ngono lho. Ngalor ngidul. Iya. Nang omahku kulon arek. Lho gak ngono, engko teko nang omah temen. Oh iya. Ya. Jam pira? Lho pokoke tak sediani iwak lah. Temenan takon. Ya Ya apa aku tau ngomong selawase ya apa niku. Iya iya iya. Wis gampang ya. Mesti didol ketemenan. Oh iya. Iya. Gampang sego mangan iwak tok. Iya, dong mencla-mencla ngomong teko gak teko. Iya iya. Iya, babalan jam 11 teko jam 1. Lah iya ngono ki ya apa? Lah apa? Kon numpak apa? Saiki numpak apa kon? Kok mlaku ae kon niku? Gak mlaku ya apa rek wong. Sakno arek selaris sobo kalu awake mbuk-mbuk. Ayo lek kono. Ayo tak, aku tak mau. Oh iya, mau bar. Ayo bareng ta? Iya, iya. Ayo, ayo. Nyambut gawe tak pikir-pikir pancene jodah-jodoh. Nyambut gawe ngerombeng bolak-balik celanaku dhewe sing tak dol. Wis saiki nurut wong wedok pancene tepak pisan. Mangan gak mangan apa jare iwak. Pancene bojoku pancene mbuh turunane welut mbuh ya apa. Ngrunding kok ngejak dodolan iwak pancene jodoh pancene. Ya apa iwake dikulak sore esuk entek. Tapi mungsune gak ero nek bojoku iki nek omah iki duwe mungsuh dalam selimut. Lah wong dodolan iwak kok simpen kucing. Apane? Gak sedina suwengi liri-lirian terus sampe kucing. Lah ngene nek iwak entek jarene perkara didol, gak perkara didol dientekno kucing iki. Tapi wong wedok sih nek gak dituruti ya muring-muring. Kucing tambah suwe tambah akeh, aku masalah. Mestine kucing ku cukup loro ta siji senengan sampe kucing 15 jarene. Ya apa dadi aku pancene dimaru kucing ta ya apa aku iki. Wong wedok pancene sembuh aku ngrasakno iki. Jam pira itu ngono teko ya. Waduh. Nang di sandalmu? Heh? Teko. Sandalmu lho endi? Kok sing dilirik sandal sih? Gak takokno laris enggake. Lho pancen iku perkawinan kan tak gaweni sandal kon. Alah, sandal peniset ae kok ditakokno ae. Iku kanggo niteni aku nek kon teko iku krungu sandale berarti bojoku teko ngono lho. Ngerti? Amben sampean mele ku biyen apa kok iso sisian lho. Eh? Sese 37, sese 40. Oh, sok keliru. Deloken dhisik ta, Ya boleh gak keliru wong pancen aku situ njogo kok ngono. Ya apa? Wong peniset kok iso dintetno iku lho. Lho jarang ora peniset dintitan. Gak ngono nek sampean nek gak tau ngeterno aku. Eh? Kok cik wong wedok dipulosoro, Cak. Waduh. Omongan tekon dikeke cik. Omonganmu lho sisih wong dodol iwak kok maju sih omonganmu. Ya apa wong pergaulan bebas nang pasar. Oh iya, pancen nang pasar iku pancen rame kok. Iya. Kuburan sepi. Tapi pikir aku iki bingung nyeluk sampean. Aja aja bingung, aja bingung. Lah iya, tak celuk Cak iku sampean wis tuwa. Tak celuk Pak kok kaya bapakku. Ya apa sih enake nyeluk? Iki lho sing gak enak ya ngene iki. Makmu lah sampean iku magak oleh aku iku magak. Aku wis ngomong kon aja nang pasar, nek nang pasar saingan berat iki mesti. Apa? Sampeyan iku curiga mek sapa? Ngedol klopo iku ta? Gak dodol klopo, pokoke wis aku ngerti dhewe wisan. Balik-balik kon sawat-sawatan terus kon nang pasar. Sawat-sawatan opo? Lah sawat-sawatan opo kon aku gak tak sawat dhewe kon. Lho, kok malah ngancam? Kon niku nyat dodol ta nyat ngumbah motor lho kono niku. Sampeyan aja salah paham. Sawat-sawatan iku aku nyele timbel. Nyele Gawe apa? nimbang iwak iku lho. Nyele Tak apa? uncalno. Timbel. Iya. Nyele timbel kon niku. Gak ngono kon dodol iwak sakmono suwene iku timbel nyele terus kon niku. Ya gak kober tuku lah sampeyan wong lanang ya apa? Pancene sing enak ya ngono iku pancene rek. Gak kate bondo nyele terus ae ya. Lah wis ngapane? Ngono ya sik rewel ae. Rewele. Lah wingi lha apa? Greneng-greneng arek kepengin sepeda sing sok muni. Aku iki dipoyoki tangga-tangga iki lho. Sokrane iki uripe sajoke dodol iwak iki enak. Sepedae gak tau muni blas. Dagangan ket maju ae ono sing dijaluk. Lah kepengin muni tuku ana plembungan ngono apa? Oh? Cancangan lho sepak nek wis muni uduk-uduk-uduk-uduk ngono. Lah timbangane dikek plembungan nang arek bayi apa tekek kono kecepit lan nangis. Omonganmu iku. Model anake sapa sing tekek kono? Lah kon iki sepeda iki muni mosok gak ngerti kon iki. Kon iki tak semoni. Sepeda apa? Tak semoni Dek cek timbul perasaanmu. Ngono. Ngono lho. Ya gak kurang-kurang aku perasaan iku. Lah wis nyelengi ngono lho. Nyelengi. Lah iku apa? Apa? Lamur iku. Mur. Lah iya sesuai lak nglompok ta? Iki iya. Aku isin ngomong sampe krungu tangga iki isin. Secara gak langsung tangga iki melok ya greget ndelok kon iki. Lah apa kon tuku mur iku? Lah iya sesuai lak dadi Aku aku pengen sepeda motor ta. Lah iya nyelengi ngerti sing cilik dhisik lah sing gede diangkat dhisik duwe sapa? Lah nek kon tuku mur, lah engko nek baut, Lah iya. wis ngelompok setire gak ono. Ngomong Ya sampeyan ning tuku setir usaha ore, aja aku tok ae dengkle wong wedok kon usaha tok. Gak ono Dek nek tuku sepeda motor nyicil dari situ iku. Langsung tuku del. Ah, bojone sapa rek? Oh, iya ta. Sing oleh alem iki kon ngono lho ngerti? Iya, tapi sing remek aku bendina gendong iwak. Karepe dhewe Ya ae. salah situ sing remek ngono lho omonganmu iku kok. Sampeyan kepingin Lho, lah iya. Oh iya iya. Aku Lon. Tangga sampean niku ya apa gak isin, isin aku. Iku gara-gara ya ono arek jenenge Kartono iku. Kamu aja kepingin sepeda motor, nek kepingin ngluyur ya. Pingin numpak sing iso ngluyur numpak iwak ae. Apa? Numpak iwak. Numpak iwak? Iya lah ngluyur sih, wis gak mancati. Gak ngono aku iki bojomu ta aku iki kodhok kon iki. Gak ngerti kamu wong kok numpak iwak iki. Gak pokoke aku kudu ditukar sepeda motor. Nek gak ditukar sepeda motor selama iki kon gak tak terno. Wis, Hah? gak tak terno kon. Sing gawe tuku terus apa? Lho sakonone didol ta? Dodol apa? Lho didol apa? Lah omahe apa didol? Gak duwe omah, duwe sepeda motor, enak. Tare ya zaman komputer rek. Hah? Zaman komputer. Sampeyan iso ngomong ngono barang. Lho pokoke maju. Ini apa masih gak duwe omah gak apa-apa. Pokoke sepeda motoran ngono lho. Iya enak aja nek gak duwe omah ya. Lah ngono lho. Iya, nek kena rilen ku enak. Nah. Kena rilen nduk kene ngalir ngono. Omonganmu iki gak enak omonganmu iku. Perkara rilen iki wis aja dipikir iku. Awak dhewe kan meneh-meneh iso mbangun. Bangun apa? Lho mbangun apa? Bangun sing dibangun ku apa? Tanah sing siji iku. Tanahe sapa? Oh iya sih gak perlu duwe. Lancang. Tarane iku warisanmu, tarane warisanmu iku. Oh, wong warisan wis dientekno ngono kok. Wis entek. Wis entek. Wis enak ngono, wis. Wis enak ngono, wis wis Aku wis nagih. nyatur warisan gare mangkel aku nang maratuwa ning ngene. Lho, kok semangkal nang maratuwa lho. Temen nek kare nyatur warisan biyen aku di anane dadi bojo kon iku ngomong, kon rabi anakku enak warisan besok akeh ngono. Tibae saiki warisane gak ono. Gak ono. Warisan manda. Apa? Warisan lak manda. Lho kok warisan kok Lah mana? ponakane bapak, sakno warisan apa sampean? Warisan omah. Warisan ponakane bapak iku lho. Keponakane bapakmu iku. Wah, wis gak pokro jenenge warisan wis kaya ngono kate dituturno pisan. Tak tinggal nagih. Nagih nandi? Kono lho, ngene gang telu iku lho. Kon jero wingi nang gang papat. Lho. Lah iya nyene langganan Wis akeh. ning selame bonmen. iki omonganmu aku ki selama iki pokoke gang telu ki tak incer. Menjadi pengawasan saya. Ono apane sampean? Gak enak, pokoke kon ojo sampe nang gang telu. Lho, gak Sopo nang dijaluk. gang telu iku? Gak dijaluk ta iku langganan iku. Wis bebas nae, entekno ya ngono. Wis kabeh. Kon nek terus sapa gang telu mesti putus sampe aku kon. Sekaruan ngono wis enak gak oleh dhuwit nek gak oleh nagih aku. Iya wis tagih timbangane ngono. Timbangane ilang. Pengen sepeda motor tak tak jaluke ya. Heeh. Temen Dik ya. Temen Dik ya. Ya engko ambek tak rundingno bek ana sepeda-sepeda rosokan. Lho ojo ojo. Aku gak ngerti mesin. Tambah entek akeh bondone iku. Ya ditakokno sing ngerti. Aku iki sepeda motor pokoke ngerti ning mek busi tok kon tak kandhane. Mogok ya tak gosok sampe mencet busine iku. Ngono njaluk sepeda. Wis ya engko. Tak nagih ya, Cak. Pokoke wulan iki lho ngarepe lho tukokno temen. Waduh ya apa rasane numpak sepeda motor. Dodol iwak numpak sepeda motor, bandeng mencolot gak ero. Timbangane nglamun omah tak metu-metu kanca-kanca. Kon ndi? Oh, bareng. Lha ndi? Tas singkir-singkir Kepetak-kepetuk ae. Lho, balap-balik kepethuk kon. Kamu selalu saya buntuti. Lho, balap kon buntuti aku. Aku curiga mbek awakmu kon. Curiga lha apa? Iya, kon nang gang 5 bareng lapo kon. Kon lek kathik rono brongosmu kok cukur. Kathik alismu kok kandeli bareng. Lho, aku iki wedok tak kandeli alus iki. Kon latihan ta rono? Iya, biasa. Latihan band. Lah opo? Latihan apa? Latihan jalan kepang kok. Jaran kepang saiki maju. Oh, kanggo hiburan ta? Nah iku apa kanggo no kampung ya hari-hari nasional. Kuwatir aku wis sebelah iku ana rondo ta. Ah rondo-rondo kon. Aku suwe kayuyun. Apa kayuyun? Iku rondo teles saiki. Iya mari kejegur kali nang. Jegur kali rondo teles rondo sing sugih iku lho. Gak apa-apa. Pokoke kon belum rapi ditukokno kon. Wis gak keren wis wis. Gak pati anu. Kon wedi malah ngomong ngono. Wedi apa sapa sih? Ngawur. Mene ya, mene aja lali. Nang ndi? Mene nang Malang. Kon nggo keranjang ya. Iki lurus Sogolan. Ngawur kon niku. Lah apa nang Malang nggo keranjang iku kon. Njupuk semangka lho. Iki semangkane sapa? Masa semangkamu ta? Semangka Tegalan luru. Kon luru nang Malang lho, nang Mojokerto kok akeh sih kon. Nyambut gawe mosok nang Surabaya tok masih Malang Lumajang lak gak apa-apa. Iya tapi nyambut gawe ku dagangan lah apa luru iku. Engko balike numpak sepur. Oh, numpak sepur mbok kon sing ngongkos ya. Wis gampang ya, tapi sing dhisik tahu sepure gandengane pedhot iki. Pedhot paling kari malian. Kari katik mundur. Kok niku. Ya apa iki ana dhuwit sithik ayo didadekno siji ae. Terus dhuwit kon nduk dhuwit piro? Nduk dhuwit piro? Selawe aku. Wah, lha rek 50-50 ngono gak ono ta? Heh? Kon gak iso anu apa sambat nang blontang. Heh? Apa? Sing selawe sambat nang blontang gak iso? Lho, aku gak iso sambat nang blontang, blontang sambat nang aku. Oh, blontange sambat nang aku, lha apa aku sambat rono? Ya lek sambat ngono karep menjangan ae ya. Sambat tak loro ta iku. Di kamarno. Ono selawe iki tak gawoni. Selawe gawoni. Terus aku yang duwe selawe ya. Dadi 50. Ya pamane ya selawe. Ha dadi 50 ambek dhuwit. Pamane tekopno selawe ya. Pamane tak silih iki nek kuwi selawe tak dadekno siji ngono lho. Terus dadi selawe wong loro iki. Lho, kok tetep selawe? Dhuwit lek selawe ta? Lah ya mek selawe. Iya, dhuwitku selawe dadekno nggonmu. Tak delek nggonku. Dadi kon selawe. Aku nyilih dhuwitmu tak delek ini selawe tadi. Lah saiki arep piro? Wis selawe. Lho kon niku nyele ta kon iki? Kon niku nyele ta urunan kon? Digawe bondo. Lah iya, kok iki lak rendeng-rendengan dodol jangkrik. Wah, larang kan. Jangkrik ta? Iya, jangkrik. Tapi aja didol pasar rek. Apa? Lho, dituku pasar gak di duit diutang ae. Kon ro pasar Bangkuning. Ngawur. Saiki opo ae sing laku pokoke dikulakno. Ojo sampe pikirane ku mati. Aja ganti timun. Timun. Ah, ojo cok engko timun dicolong timun wuku ya wegah. Timun colong kancil. Oh iya ya. Gak kau kancil ngluthus ae. Iya, didane iki kancil iku berbahaya lho. Iya. Iki gak petuk maneh. Mulai ngomong winginane gak petuk. Iya, gak petuk iku dhek usaha liya, Ren. Tapi ya usahane arek iku. Wah, akeh. Nyambut gawe nek sampingane akeh dhek iku. Iya, sampinge kok jange didol. Lho, lak emperan iku. Tapi tas iki kok gambar kelir. Heh, wetan omah. Ayo daftar gambar kelir. Daftarno ae. Iya, sampe kulu-kulu awake gak ada. Gambar dhewe. Lho iki. Lho, lho tuku puas e. Puas yo. Ya apa? Gak nyambut, gak nyambut. Sore teko kon. Gak nyambut. Lho, wis mambengi. Ya rezekimu. Rezeki gede ta? Iya. Oleh lesung. Mangan lho, mangan wis mangan. Oh, iwak nglumpuk sak pirang-pirang do. Wah, temenan rek jane. Lho ya apa sih? Aku dhewe percaya nyambut gawe iki mancing nyambut gawe mancing. Dono. Iya, dono. Dono kali 5. Dono kali 5 biyen iki omahe didol. Mau oleh Pak Dono piye? Pak Dono wis slamet iki. Trijaya. Lho, Senggreng. Tegese kon iku apa ya? Amal amal. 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 Oh, Jamal. Rezekine gedhe ku masih. Amal Jamal. Amal. Iya. Rezekine gedhe masih golek iwak oleh tak duwe taktik iki. Taktik e? Ya wis, pokoke kelemane iwak iku ngerti dek. Oh iya. Doyanane apa iwak lu ngerti. Lho iya. Tapi nek kono ku nang dudu iwak, ku nang ula. Lho, temenan lho kono wis pokoke wong loro tak dangno 3 kilo, iwake paling pol kulup. Sik takon iki usaha mancing kok iwak kulup. Ini temen tak lek gak karono lho aku lho. Bandeng sembarang ngono, tapi Sembarang ngono. ndi omahku ndi lho. Duduk tandes sih. Ganduk Kalisari, Kamel Oscar. Lho. Oh, nduk Kalisari. Tandes Kidul. Tandes Kidul. Oh, tas Gang 6 nomor 6. Cuma aja sampai iwak ulo lho. Engko lek kate iwak ulo padha karo mangan kancaku dhewe. Cuma ngene rek. Iya. Mangan nduk nggonku carane Diatur. kon seneng Bali ta? Seneng dipecel. Aku seneng papan. Kok ngawur e. Lek lek kon bali aku Banawi ya apa? Kon nek kon bali aku papan ya di bali papan. Kok iki ngomong padha luwene padha mblakrak Aku iki. iku perlu ngekek mangan kon lho ya. Iya. Waduh ngekek pisan Gak ngono kon iki. Wah iya, iki ngestokno kancil iku Lho, gak ngono bener. lah kon iki tak kei panganan padha dagelane kon banyoli. Lah ngomong gak karo-karon jare kulup. tok. Temenan sih kon iku mangan. Ya apa sih? Iki serius lho, serius ya? Serius, serius. Iki seri lho, iki seri ya. Maka semuanya teman yang Sri sudah penari lah. pernah kumpul dan masih dengan keadaan Serius. Kon kok keliru, kon kok keliru. Ngomong cara Jawa ae keliru kok. Wis kula ndika ngono lho, Cil, kok. Wis kula ndika. Kok ketambah nglembre ya apa temen nang gak Ono iki? duit 500, ono duit 500. Sik tak selate kok takut 500 kaya. Oh, gawe urunan tuku bumbu bae. Iya. Heh? Iya, terus. Iya, apa sih kon iki? Wah, dhewe bujang. Eh, gak apa-apa 500 ae, kok mangane akeh. 20.000, Mang. Lho, Iya apa? lho lah, aja dikekno sing 20.000. Eh, kon iki wong iki mangan lho mek kancil dhuwitku. Soale situasi arek-arek iki omah ya sik koyo ngono. Isane nduk omah apik, Iya. nduk omah kono mari mangan-mangan enak, jae tak anakno arisan lho. Oh, arisan iwak. Iya. Arisan iwak. Lho, arisan duwe. Oh, duwe. Ya pertama ya awak sing jedul awak dhewe. Lho sing dijedul. Jedul arisan iki lho. Lah sing dijedul. Jadi didol lek wetengmu ngono ta? Iya. Terus kon iki gelem mangan ta gak? Lho kok mangan nang arisan. 500 ta gak saiki? 500 lepes ono. 500. Lho. Wis bapak ta, tak pikir tuku iku lho, mangan Iki tuku. lho. Ya apa iki? Lah kon njaluk apa? Duwe. Lah iki lho. Arek iki kero bae. Wis dikek dhuwit 500 sik opa-opa ae. Arek iki kok nang bujuke kon iki aku. Temenan ya? Lho lho kon kon. Lho, Cak. Lho, bener dulure. Eh, lho, aku tak boleh. Aku tak Wah, iki keras iki rek. Lah iya. Iki Lho, kok sir apa sih? Kecil kok. Lho, kok sir. Apa, Cak? Kon kok kumpul wong elek-elek ngene. Iya, wis maido kandhane kok. iki sing sokran B iki sing ndi sih? Sokran B ya aku. Ngono. Iki sokran plolong. Iya. Iya. Sokran Plolong aku Sokran Putra ngono ae lho. Cak ya. Ya apa kon kok gak sambang-sambang nang omah. Wah. Saiki wis tak pasang bin. Ya maafkan. Maafkan. Waduh, iki sik mempertahankan bahasa Indonesia. Maafkan tidak ada apa-apa kok maafkan. Lah iya. Tidak ada maaf bagimu. Aku iku jange nang peno iku ya Sukan Prapto. Duh. Wong tangga kok disungkani lah. Wis gak Sing penting lah perlu hubungan sungkan. dulur. ah. Ono mumpung aku enak kanca-kancamu jan rono kabeh. Mumpung legi iki. Nah, kon duwe rokok sih? Duwe rokok situ. Oh iya. Wis cacak ngene iki cacak iki. Iki cacakmu. ah? Iya. Kok ndelok cacak liyane apa ora? Pernah wis kenal durung? Eh, durung kenal apa? Sapa arane? Wis sokran. Ah, kono temenan ta. Sopo iki? Kancamu ta? Iki koncoku. Lek iki Takon sokran. arane. Sopo jenenge? Sokran. Ah, aja guyon ta. Lek lek iku sokran asli, lek iki sorokan sing iki. Kok sorokan laci ya kon iku. Wah, oh. Sokran endi iki omahe? Sokran gegeran padha besok. Endi Iki sokran omahmu? Banyurip. Kamu mau banyu urip ya? Om Banyu urip. Kon arek iki gak iso basa arek iki. Gak iso ti. Kon iki sing kae kepedhok ambek aku kudu basa. Lho tuan ndi kae aku? Lho. Tuan ndi? Basa basa mergo tuwa ta. Lho, jare biyen ngidunge belajare bareng. Iya, biar dipelajari Jamil. Iki cacakku. Dadi ya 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 apa iku adat ketimuran kudu basa. Iki sapa iki? Iki Aku, Cak. anu Kartolo. Oh, Karto. Ya misanane Iya. Nur, Nur Said. Jare sik cedhek mbek peno. Oh iya iya. iya. Nyopir sakniki, Cak. Nggih. Cak Sokran iki arane nggih. Iya. Jangan apa Cak Sokran? Aja guyon kon. Iki arek tak klompokno kabeh, Cak. Ah iya rapat iki. Iya, Jane Kak. gawe ludruk maneh. Iya kamit seno bareng wis kono. Ah, kon iku temen ta ya apa kon iku? Ngomong kok begejekan, iki Sokran Malang gak mrene ya. Iki Sokran Surabaya tok iki. Iku dudu Sokran. Gak ngono cek akeh Sokran. Ya, iki ngene. Arek-arek tak klumpukno nang nggonku kabeh. Digawe apa? Ya perlu cek mangan-mangan tok kono. Oleh rezeki gede sak. Oleh rezeki aku. Lho iya, wong ngene gak duwe gak perlu nglumpukno wong. Lho. Lah tapi sing penting kan amal. Kenapa kok mangano sing sampe semaput? Nah, wis, mangan kok. Lah ngono mangan sampe semaput lah gak sida mangan aku lah. Mangan sing wareg-wareg. Makanan sing wareg, sing bergizi nduk kono. Dadi dihormati dulur. Wis tak dolekno iwak sing koyok penonok wis. Iku iwak blodok. Iwak apa koyo aku iki? Ngawur iwak tombro. Wis arep milih, karep milih. Peno dihormati dulur, Cak. Wis rono ta. Wis pira-pira dulur sing gak duwe ngurmati sing sugih. Iya, matasi mangan ae lho, kari mangan tok. Aku iki nek perkara dihormati iku seneng ae. Lah wong kari nyaplok ae lho. Terus ya apa? Kari nyaplok. Omongane kancamu gak enak omongane. Kon niku kekasar nyaplok iku, kari ngelek ngono lho. Kari ngelek tok ae. Nyaplok. Iku ya tambah antep kon. Lho, Mas. Sing alusan iku lho, Cak Sokran B lho. Kari ngeloloh ngono. Tak sediane sepeda motor. Lho, iki. Iya. Wis kan tuku. Sepeda motor. Iki rek. Tapi nek sedan bentuk bentuk. Kon ngomong apa kon iki? Nek sepeda motor lak seneng awakmu. Iya, seneng awakmu. Tapi nek nglakon aja dilakoni loro panas. Kok gak basa sih mek cacaku. Iya rek. Basa ngene ta? Basa kuwi. Cacak tumbuh. Dudu ana wong sembarangan iki. Ana sapa iki? Ana wong senting. Anu. Wong kali keting kono lho. Tuturono apa kancamu iki? Ya basa apa mek cacakku. Oh nggih Gusti. Ya Gusti. Oh. Eh ya apa jam pira rono ayo? Ya wis jam 6. Lho, jam 6 ya. Lah saiki wis jam 5:30. Jam 6 kono iku isume. Jam 6 isuk ae. Tak dhisik turu. Lah saiki jam piro? Mosok sing mangan jam 6 isuk rek durung adus. Jam piro kon iki sing temen? Saiki jam piro? Saiki jam piro saiki? Ini jam 6 iki durung raupe. Kak, wong papat iki kabeh susuk kabeh ngomong gak entek. Lah kancane iki lho ngomong mangan jam 6. Jam 09.00, jam 09.00. Diwali. Jam 09.00. Balik kon walik awan. Hah? Awan saiki jam piro saiki? Oh, jam 09.00 gak iso aku. Oh, gak iso, Dek. Gak iso turu. Mboten saged sampeyan saiki jam 09.00 nggih? Gak iso. Oh, latihan, Dek. Kula apa? Kenapa? Menakno bronjong iki. Ya jam 09.00 ya. Jam 09.00. Ya saiki tak rono ya. Iya. Wis tinggal sik. Iya, Dek. Iya, tinggalan. Kakek sangun ya, Bro. Lah opo wis pokoke kono mangan ngono. Aduh, njatuhno kancane iki lak sangu ta dhuwitmu mong tak ge sangu Lho, aduh kon gawa. Iku aja kon lho dhuwit iku. Eh, Cak, bareng wis gak usah mulih ya? Iya, aku nunut rek. Malah nunut. Ya ya ya, ayo. Iki mangan tak tawuran jange. Lho, bupete ku sing ngerok nang njaba ae iki digone meja dawa iki meja dawa. Oh, mangan telu kok rame koyo ngene sing mbak. Iki mang lak kancil mbok golek apa-apa, lawan dikancing tak bledat ya. Tak bledat. Ayo bupete didosok. Wis ngene, meja di meja iki ditokno mangan nduk. Mangan isor ae, mangan isor ae. Iya. Kadek kloso disosori ae mari. Wis ngene timbangane ketok wong. Ayo mangan nduk pawon ae ya. Iya ngendase iku. Mangan pawon kena beluk rek. La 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 la. Kayak ekstra mangan. Ayo ndi panganane iki kan wis sedia takno. Wis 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 wis. Wis sik ya kene wis. Iya. Wis iki apa? Dadi iki Bali ya. Iki apa enake? Wis Bali ya, Bali. Kadek Bali iwak entah wis gorene lah. Kok suwene takno. Kok entah apa sih lho kok niku lho. Lho lho. Oh, kate golop. Ati iki ngombe dhisik. Wis Ngombe sing akeh. Mari ngombe akeh iwak mentah dipangan, nduk jero tarung. Iya. Kok ngono yo. Iki pertama cacakku, Cak mangan-mangan Cak. Kon iki aja njatuhno namaku lho. Lho, ya apa sih, Cak? Kancamu kon tekakno aku kon tekakno ket mang kok wis tok iki lho ya apa lho. Sik noleo lho iringan yo, iringan yo. Waduh iwak apa sih? Iwak gorengan. Lho kon Ono karo nek ngene. Iki paling gedhe iki iwak tempe nglumpuk. Ora golek kecap. Golek kecap, golek kecap. Iya, golek kecap. Ayo masih iwak-iwak tok dipangan ae. Segone sak lepek. Gak ngono kok akeh iwak iki rek. Akeh iwake timbang segone ya. Iwak bandeng yo iki, iwak benggol. Tapi arek iki anu Dipelajari dadi gizi. Ayo mangan. Nganggo gizi. Iya, dipangan iwak wae. Lho, Lho. arek jalan Diponegoro. Ngawur ae kono. Oh, jalan. Dadakno kok rempek nduk kene kecapan kabeh. Ayo mangan yo. Sopo iki? Ayo mam. Lemes silate. Yuk ayo mam yo. Aduh. Ngono iku wong wedok nyambut gawe nibo tangi enak-enak nduk kene bergoyang lidah. Ya. Apane iku? Apamu? Mbah. Lho, iki apamu? Kok iso Iki bojoku. Oh, bocah diguyu-guyu arek iki. Gak ngono lek tak guyu ya mau berlidah goyang jarene. apa sih? Apa iki? Apa iki? Mangan yo. Mangan, Pak. Ayo, Pak Bandeng. Bandeng wis. Iwak, iwak bandeng. Wis, Pak. Gorene, gorene, klompono kabeh iwake. Ayo dipang. Ah, ayo mangan yo. Yo. Ngene aturane dulur iku. Apa sih apa? Ayo, sih? yuk, mangan yuk. Yuk apa? Yuk apa? Wis gak yuk-yukan nang ngene iki. Sabar apa sih? Mangan Ono malah apa sih? dicelatu gak iso lemu rek. Mangan jeng, mangan jeng. Jenggleng. Gak ngono ono apa sih? Dulur sampean iku aturane gak ono ya apa ngene iki? Apa? Niat torot-torot ae apa? Iwak diusungi nduk kene. Ya tapi mang sarap-sarap ono sik yuk. Sarapan apa? Iwak iki lho. Iki prinsipe ya apa? Sing Lho, Iki jalanane ya apa? Gak ngono wose ya apa wose. kok iso eto-eto gak ero wong iwak kok usungi? Kok domno kancamu nduk kene kok gawe bancaan? Lho pener ero ta? Kok iso gak ero iku lho? Yo njukuke ya ero. Ya ero aku. Pancen aku sing njuk. Lho, gak ngono. Iwak sing digoreng sampeyan iki iwak sapa? Iwak sapa ya perlu, dagang Cak. aku ngono lho. Mulane gurih. Ngono ya ora pae. Gak ero. Iki mah ceritane apa sih? Yuk iki dodolno pasar. Hmm. Terus marung kancil iki mancing nduk kali ta nduk pasar. Aku mancing kali aku bolak-balik mancing gak tau oleh iwak e. Lho nanti, Yo minggir. mikir nanti. Yo nang pasar. Marung ono iwak nganggur Iyuk ngluyur. Ya song kok kukuti. Tak usung. Lah kono nanti. nimbangno ana wong tuku. Kon iku koyo kucing aja. Ono iwak nganggur ya dikukuti. Sing dodol ya ngono bal-bali nimbang kentang ae. Ngono iku dodol yang ngluyur ae. Wong nimbangno ana wong tuku kok Ya iso. aku tapi temburude. Wah, meneh mben aja kate ngono, Dik. Wah, kono iki medhotno seduluran ngono iku. Wah. Kon balekno lek mriku ring. Balekno ya, Pak. Wis balekno. Balekno. Lha kira weteng peno iki. Heh? Tokno kono. Lho iku mang kabeh nduk kok kono kabeh. Iya kabeh. Pancen wis tak simpen nduk kene. Ya apa gak genah blas. Wis sepisan aja ngono cah. Iki dagangane wong, Iya. aja mesti dulur. Njaluk oh. Eh njaluk ae dikeki. Mangan malah kecegun pergo iwak iki, Dor. Kon juku-jukuan didelok wong Ah, maafkan. Saiki gak apa-apa, Maafkan, pisan maafkan. iki ae aja dibaleni maneh. Yo. Iya ning. Kepingin apa nek butuh apa-apa ngomong nang dulur rundingan sing genah. isini-sini nek kon jukuan isini-sini padahal Iya. loro aku ae aku. Kono isin-isino ratune iwak.